Nggih, Dik. Ade iki ajeng mriki tak jajare sira kok timbang karo mati meleh aku. Oh, Jakarta opo iki? Mriki. Jenengku. Oh, Pakistan. Wes sing jenengku terus wae kaya iki. Ora tau 7 tahun rong pernah mogok kok tau aku mogok. Mboten tau ya kur paling ngeset anu ngopo nyarpis-nyarpis iki kok kurang tau. Apa kong suket rumput. Oh, kersane mati ngoten? Nggih. Oh, nggih. Iki Mbah Kakung nyemprot suket lur. Ben mati. Ajeng ditanemin apa kong? Ajeng ditanemi pantun. Pantun di sawah? Nggih. Mbah Kakung nyemprot suket biar mati nanti mau ditanami sawah lur. Mau ditanami padi. Mboten tindak saben. Oh nggih, pun. Nggih, pun saya tendalem mawon. Kersane sing enem. Nah nggih. Mriko nggih, pun radi kata sing konjo. Nggih, Dik. Pak D saking rumput. Thank you.
bolang neng sawah ya lur. Ayo melu tonjo ibu-ibu baik karo bapak-bapak baik. Ndak wakine apa Budhe? Gabah. Oh, gabah. Kula mbak tu mriku. Ah, nggih. Mboten. Madosi jenengan-jenengan sing nembe tanjo niki. Nggih. Jenengan ki wong niki menajenge ya kulit anu malah apa panas-panas. Lha nggih to. Men rampung to? Panas-panas. Oh, pindah ngilen. Kegiatan ibu-ibu. Matur nuwun. Niki wae sing ini Pak Dilarto ngangsulke sepeda. Oh. Pun matur to. Sinten? Lah ndak pundi? Ora tes umur to, ora pitik. Nggih. Nah, cepet iki. Kurba anu, kurba larton ning ngene. Kurba larton ning wedok urung. Oh, kesunan yo kilat. Kilat, kilat umur. Lah sepeda nop anu, kita tos. Nggih, ndak tos ke. Niku bahasa planet Pak De. Pak De niku lek tidak mboten paham bahasane. Nggih, daerahnya berada-ada bahasanya berneko-neko nggih. Nggih. Ngapak Tegal. Lah pripun? Lah kenging napa? Lah dara lagi niku to. Nggih. Niki mboten di sawah nggih. Dirancah nggih, dirancah. Lihat lor, kalau di sawah itu ramai, seru lor, bercanda sama teman-teman. Damen niku panenan dik napa niku Pakde? Oh, nggih nggur. Oh, nggur. Oh, milon niku.